Nah bro, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Belum balik menang video channel Belum balik menang video channel Ya kuar wis tuku kasur angka ya. Padu karo iki regone sing ukurane wong kamar nggo dhewe kok arti kaya ukuran 2 meter 2 meter yo menak ombo. Kamar ke arti wis tuku ya mosok 90 yo menak 1 meter toge. Tuku bantal, tuku guling pisan. Piro ke mas? 1.75. Yo enak sih. Iki jere nek bengi iso dadi bojo lur. Jadi iso dadi sing nikah nek bengi. Lambene. Niki disarangne kirim sedanten iki. Nggih. Anu, kulkase? Ya Allah. Kulkas barang. Lha lha jere nek. Astagfirullahalazim. Jere nek tutup kok nek kulkas, Mas. Ya Allah. Nggo apa mak ira gak ngombe banyu adem. Aku nek rono Mas nek ora ngombe. Astagfirullah ya Allah. Sing ora dhewe apa Mas? Kalau kasih gak salah larang-larang. Astagfirullah. Allahumma sholli ala Muhammad. Sabar. Kita tak dengar rezekimu akeh lancar. Kampanye lagi dulu. Mau mbok tukar kompornya aku. Alah alah alah. Gak. Gak. Iya, pulai so apa nih ini? Ya ya ya. Paling murah masih yang ini Bu. 16. Lacak kecil ya, kalau kan tiga 1.7 bahannya lebih bagus, listriknya lebih irik. Iya, di sini harus tahu gitu. Kok? Yang cowil ya enak mas? Yang sak teplon kasem, kasem ujiannya mas. Ini pinten mas? Tinggal 1.700.000 mas, dari 1.9. Turun harga? Tak kira 1.500.000 malah diskon. Kok kulkas kan? Mak enggak yang jalu ya? Lah iya, makmu ini tuh kok ya wis, yo nggih dituruti. Wong tuwek dituruti, Bro. Nggih niki Mas, bungkus. Terus apa nek, Bi? Lha wer tuk apa nek? TV piro Mas regane? Kanten pinten iki? Bak bi mbikmu ngene lho Mas, nek mbakyune bak bi. Kanten pinten iki? Sing nek TV YouTube. Oh, sing YouTube. Piro ngono iki? Iki dari 2.550 potongan tinggal 2.200. Saget itu. Lah terus sing TV ne? Nek TV biasa ngono kae gak maksudnya LED ini ki gak bengkak rek ra Mas dulu. Dan menawa ya tahu YouTube ngono. Nggih, enten piambak. Lah tapi iki kok piye? Nyambung wifi wis kena Mas. Nggih. Ya engko dibenakno Mas ya. Terus sing elek mbok wes aku. Halah wong tak kek kamar nek iki. Ngono mbok sak mari kek kamar. Iya ya bingung aku. Lah terus mbok dek mbok tumpang ngopo nek ning kamar kok kon ngambakno gawe sak dispenser sik tipine ngono digolek dhuwit. Dispenser lo kan duwe ning omah enak. Tipe gue saya santai. Wek gak sadar. Menyusul. Sendang pijetan bolongmu guru-guru dispenser. Banyak. Ada kayak kamar. Dispensernya duduk enten iki. Sing cilik kene Mas, sing ringkas no. Di modelnya. Ya sak menik to. Pompa galon apa? Dispenser. Pompa galon enak to? Enten. Di, kaya apa? Menak. Oh, alah pompa galon. Pencet iki lho Mas. Pencet kae enak kaya. Bingung aku malan. Ya tidak, pasti kamu menjaluk nanti. Menjaluk. Mbak njaluk tenan, Bi. Gak. Alah narik tok, Mbak. Gak njaluk ya wis, alhamdulillah. Narik Mbak. Apa jadi gak gelem ya Mbak takon milih nopo no gak gelem tipi-tipi apa no lo dudini to kalah dudini to kok satu ku tipi bareng aku kae mengke apa tuku tipi bareng lu iso ngoleh tuku tipi bareng tipi kulkas kasur ini mbok aku ditukokno lah takon milih to apa sing rong enek ning mahmu AC piye gak apa-apa ini speaker tukokno mic nggih menyanyi suaramu keprek tuh umik kena lah nari-nari tok milih gak ditukokno wis ndek mesin cuci pro ngo undang tukokno nek no sumpah tak setem beriki lho iya iya lho ini sungkanan lho kalih kula mbak tak kan milih aja tak pilih nih bu sandal meli lho padha tak kene ya sandal e meli so teko caruben ya tukokno kuwi lho aku tukokno mesin cuci alah wis ayo mantuk mantuk iki wis ra didol wis dituku wong ya mbak wonten stoke ten iki sidane ayo iya ngene mbak narik tok wis dituku wong kabeh pun mungkin jenengan
yang simpen ya, Bu. Sama kartu garansi ini di dalam unitnya. Sun, monggo. TV bareng akhirnya, Bro. Gak apa-apa lah. Jadi ini self rebat. Salah. Alah. Self lebat. Mau cari ini, gak apa-apa, Ben. Ben tenang. Oh, ya aku berden, aku teman-teman karo spray, wes. Baru gue mulai tak akeh wes, mulai kerjanya semangat. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, wes bro, setekomah entek wah kayak bae aku nih. Dibeli tuh kan tuku TV barang, le. Kan tuku TV barang. TV barang. Kulkas. Malah aku tuku kasur malah tuku popo e. Jerene kowe gandhe mesen cuci bite kok tok. Kan kok nak jerewi wis dituku wong kabeh. Lah wong wis dituku wong kabeh tak kok nak jane tapi ning ngono wis dituku wong kabeh. Mak. Tak tukang kulkas mak we, Mak. Matur suwun sik. Matur suwun le. Matur suwun le. Nek nek anake di matur suwun le, wing gua panganan brak, Bro, gua balung. Aku kon nyapu. Mak, kelo mak es krim mak rene, Mak. Jaluk es krim ora. Rene, Mak. Nyanda timbele, aku kan lali anak kowe. Melaku, oh. Tidak, kan saya kowe, kalian harus mulai. Tak siaman pisan, gak gilem. Dalam rambokon mangan. Murah gilem, ya? Nyaki, gak noke, bukan di, kek. Jadi, kan jorong rene. Pinja. Bukan di. Aku tuku kulkas, bukan di. Lingge, kowe tak kerayu metu ning telagen. Lali, lek, mereka gak tak hitung, ya. Itu juga, fantan entek, no. Betinku, lah kok karo sampe nek iki kok aku. Aduh wes bar ya. Enggak ora omong. Kok mangan ndas kuwi lek balunge digoweki mencar-mencar piye wes. Iya. Balung kan mbah. Piye iki stalane. Jadi mentani gila. Enggak lah. Iya, stalane. Kuih, gue melanakan kodian. Kurang. Kurang ini. Kurang. Toh, lemeng ke, wong artu kukwi kok juga omong ini kayak betul-betul di terong. Nah, iya. Apa diketak, le? Eh? Saya elak, ya? Iya, nak elak juga. Iya. Dan tapi cakepannya kurang. Duh, nge. Gue tak balik, non. Cakepannya ya? Bila yang gini karo yang gini toh. Soalnya kita gak memengar dari sitok ini. Saya gak dia. Kurang. Kok bisa kurang? Kurang meter kok dunia. Lo jajal lah ya. Kok tak tau, tak ijol. Gak apa-apa lo jajal. Siro, lo betul lo. Pira toh? 6 meter lo serong meter. Ya, kok dunia rong meter. Rong meter. Kok tak ijol lo? Ya. Gue opah gitu ya, lagi rajin men. Ya, ya. Ya, gurdianya dukun pisang apa ya? Hmm? Gurdianya ya, ya, gurdianya kok tak anu pisang? Tak meter setengah. Budune. Wis, alhamdulillah. Tipine kayak dia lek, tipine lek. Eh? Tipi. Tipi. Tipi anak Sony ngono kae. Anu Polytron. Heeh. Anak Sony. Apa senti setengah kon detik loro ngono masuk. Pas kok iki. Pas. Betul, pas wi pol dhuwur. Iku pol dhuwur. Jadi gak apa-apa, gak masalah. Berarti kurang pentunge tok. Pentunge. Yo. Dadi ana sita apa dikethok, Lek? Apa ne? Pentunge. Pas wi kok pol dhuwur. Pentunge sita apa dikethok dhewe-dhewe. Parang iki, Bu. Loro to iki? Yo. Parang nek sing ngene iki lho sing kene murah swidak umurmu. Dadi sita iki iso lho. Mana iso? Gak bisa, kurang dua. Maksudku tak ijono. Jadi tak ijono dia di situ ada. Tak ijono. Di luar pira kabeh. Rong meter. Rong meter. Berarti ijono pentongnya tak wih. Tambah dua berarti. Ya. Ya. Piro. Nah, kayak piro tak? Kayak ini. Hak meter sudah. Tipe ini kayak dia apa? Aku tukul lemari nggak ya? Tumpuk. Cendera. Ngawur. Kayak kene lho. Aku malah bingung aku. Slim apa? Slim. Nah, adung ya Allah. Tekan tong nerap.
Wong enek sone bareng ya? Lha iya. Gantung ning sone. Aku mau nyapu lho pokoke iki. Ndi? Mau nyapu apa? Mak lho. Kan galunge dibuake ning ngono ki aku mau nyapu karmu. Ndak koyo Dela ae. Lha diajar-ajar. Kok iso diajar-ajar. Jan ketiplek. Delokan lek. Iki kurang sak kira berarti lek. Yo rasane 2 meter. Pokoke jol 2 meter kan. Mungkin sak meter setengah kuwi. Gek enek sak meter 80. Jan delok. Iya mergakno kae diukur wis. Gek enek senengane. Ya toh. Yo sak meter 80. Gek enek iki karo iki wis 120, 100. Yo wis sak meter 80. Lah yo wis 130. Berarti iki kok sik 2 meter ngono. Tuku utuh sik 2 meter, Pak. Tolong tracking kayak pesketok anjuran, udah erung ukur. Mas bro, aku tak duduk enak, tak pasang teman-teman yo. Terima kasih semuanya, sehat-sehat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.